Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Rama. Wilujeng dalu Kang Mas Gareng. Wilujeng dalu. Kalau mau pangkat saking Semarang pukul pinten? Kula antawis pukul sekawan. Lajeng anu mampir-mampir wonten pundi? Biasa wong kula niku wong mampu kok. Waduh, Kuliner, Rama. mulai umuk iki. Nggih. Kuliner napa mawon dar napa won? Lho, sing kula liwati Solo niku nggih sego liwet. Wong mumpung diparingi rezeki Pak Dani kok. Iya. Kuliner go liwet. Kula saestu kula tanjake paringanipun kanu Pak Dani. Alhamdulillah. Wah, abot tibake ya. Nyambut gawe dikeroyok trah ki abot. Kok piye-piye? Nyambut gawe dikeroyok trah. Teras apa? Trah Driun. Ki Anom Surata, Bagong karo ngonoan kae. Tenang, aku ora arep ngeroyok sampean. Arep Wis. ngeroyok apa? Apa kon becicilane apa ora wis mateni wong kowe? Olahraga iki penting jare. Olahraga ki esuk yamene iki maling. Lah gelem apa piye sesuk-esuk dandan gareng joget ning pesantren. Wis lho kuwi sing nanggap sapa? Iya. Ya nut wancine to Mas Gareng. Kowe ngewak-ngewake bengi iki mbok gojlok ngerti mergo sesuk aku ora mbok jak. Ora le ngono. Apa? Warga masyarakat iki kangen jogetane Mas Gareng. Ya kangen-kangen gen masyarakat sing ngersake ora kae sing perintah. Sesuk ora ngejak, aku ora mbok cara masalah. Sesuk melu pake. Saiki ngene aku arep takon karo Mas Gareng. Napa, Pak? Di dalam lingkungan panggung ini iki sapa sing dadi anu kaptene? Kapten. Kaptene nggih jenengan. Nah iya saiki sapa sing penang perintah Mas Gareng? Nggih panjenengan. Nah iya, lah sing dawuh mau sapa? Ngonoan iki kok. Ora kok sing takon mau ki Yung Cangik, Mbak Yu Cangik mau takon gajeke sing ditimbali rene iki ora mung awake dhewe, ra ngoten to, Mak Cangik. Iya. Mak Cangik mung takon sing ditimbali ki mung ora awake dhewe tegese ana aku. Iya. Nek lah ora merintah joget. Loh, saiki nek wong tuwek apa ndak takon perintah wong duwe anak, duwe adik, ya kudune anak karo adik ki sing Kuwi wakili perhatian. aku. Kuwi wakile karo kaptene. Janar tak ewangi ini gandeng ewak-ewak ya ora iso. Aku nganu, pancen aku bengi iki dikeroyok karo dalang trio Abdi. Apa kuwi? Abdi Ki Anom Surata. Ya, terus BD Abdi lah tengahe BD. heeh. Ki Bagong Darmono. Iya, terus Iku Bayu. Disingkat Abdi. Abdi. Kalah aku dikeroyok. Aku ku pemeran ning desa ngelu apa dusun ngelu kene. Kok ngelo. Ngelu kok ngelu. Nek goleki kangelan nganti ngelu aku. Aku ki upama ora ditimbali sedulurku lanang Mas Dani Srianto. Wah, aku merasa kepotangan budi mergo biyen rikala mantu dibantu beliau juga. oh anu to, ngrumangsani to. Lho, jare luwih berat nanggung napa niku istilahe beban bab kesaenanipun tiyang, Pak. Tinimbangane beban hutang uang, mending sekarang saya balas dengan beban apa? Karya saya. Sebagai Gareng. Nggih. Wah, jan niki luar biasa lho. Lagi iki lho, wayang kulit tok ning pertelon iki lagi iki lho. Kok iso pertelon? Lah mriko nonton ngeten iki. Ya sonek dalange papat yo ning perapatan Ya. Oh iya. Pro 5 ya pro 5 nanti. Sesuk papat tambah amar padukone iki mau. Ning anu kok Mas Gareng. Dalem. Mas Dani ki mau cerita karo aku kok. Jane oleh nyuwun tulung sampean ku ora mergo saka kebaikane beliau sing nalika sampean ewuh ki beliau rawuh ana pahaman biyen kae. Nggih. Ora mergo kuwi kok. Sebabe Mergo urusan pit montor sing do kemalingan ning pasar Johar kae lho. Mas Dani ki rak pengacara to.
Sampeyan kok ora ditulungi Mas Dani saiki 5 tahun ki minimal lho kuwi. Lah, oh iya toh. Mas Dani kan nulungi aku mergo ngerti sebetulnya saya tidak bersalah. Lah piye? Intine pelaku itu tidak tunggal saya. Bener sing nyolong pit motor ke aku. Nek lak sing ngedol meneh kowe. Lah, Sing ngedol aku. Wah. Lah aku iki duwe kapten kok tetep tak laporke nyang Pak Kapten. Nyakot-nyakot kowe. Kowe ra wani, mbok kiwa kae cakot. Wani ra. Kowe ki omongo. Aku mau ngomong aku pengen delok dagelan joget ngene seneng atiku. Wah seneng anggar kancane tersiksa seneng kowe. lak nuwun sewu Kang Mas Gareng. Dalem, Bapak. Ngangkat timbalan Kang Mas Hani sampun nambah kaping pinten. Nggih, mbok menawi menawi mboten klentu kula biasane anggar duwite wis entek lali, Pak. Kula kaping 3 nggih Pak Dani nggih. Kaping 3 mbok menawi. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah kaping 3 sowan Nggih, tlatah nggih, mriki dipun pitados ngregengaken swasana sing baku niki miladnya aku seneng kuwi istilah nadyan aku ora ngerti tegese mbok menawa kuwi ya padha ning lebih pasnya itu kalau HUT itu diganti dengan yang lebih tepat. Napa Mas? Karena kalau HUT itu ana singkatane hari ulang tahun ki ora tepat. Tahun kok diulangi berarti umure ora tambah-tambah. Oh Sing nggih. bener hari ulang tanggal dan bulan. Tanggale iso dibaleni nek taune tetep lumaku. Nah, lumaku. Nek ya apapun wong wis salah kaprah. Nggih. Ya ndak masalah kalau mardiah itu al-mardiah itu artinya yang diridhoi Nggih. atau bisa diterima. Jadi adanya pondok ini di sini bisa diterima dan diridhoi. Amin. Oh, iki yang aku yo buka Google ngene iki. Kuwi ana jroning Al-Qur'an surat Al-Fajr ayat 18. Betul. Irji'il ila rabbiki radiyatan mardiyah. Padahal mardiah ini nggon kuwi Bang Didil. Wis beda meneh kuwi ra jeneng wong. Lah iya, ngono kok nganggo jeneng mardiah wong Bang Didil. Lho, Bang Didil kok diridhoi piye? Ning ya pas karo niate kok Mas Ganeng. Pripun? Wong nyatane niat iki minterke warga masyarakat ing babakan olehing agama, sinau agama. Nah, sakniki mriki disebut pondok, tegese pondok kuwi apa? Wis, yen iso ki gedung iki lho, Pak. Dek sapa? Lho, ya mbuh. Pondok itu dua suku kata, pon dan dok. Nggih. Pon itu pondasi anak tentang ilmu agama, disinilah tempatnya. Nggih. Dok kuwi saka tembung dokumentasi mulai gambar, tulisan, film tersedia di sini untuk dipelajari oleh para muridnya. Amin. Jadi iki pondok modern dan Islam. Pondok modern. Islamik dan membudaya. Delok to bangunane iki lho. Gendeng kae. Nggih. Joglo dhuwur kae karo nyawaku larang kae. Lho tenan iki sing gazebo iki. Aku bali kon nggawa kuwi cucuk iki. Ora apa-apa nek gelem. dhewe. Ha iya. Apa? Digawa dhewe kuwi lho. Ya njaluk tulung yoga-yoga niku lho. Alah. Jare bolo. Kuwi pondok ya. Nggih. Nek sampean iso merdeke al-mardiyah selain diridhoi kuwi mau, coba Mas dioncaki Mas. Al itu pemanis kata, Mas. Kok iso pemanis kata? Ada tempat saya al-hikmah, al-fukron, kaya nggonku, masjid nggonku, at-tobah. Jadi pemanis, tapi yang baku mardiyahnya. Oh. Iki marginipun lare ingkang badhe pinter bab agama wonten mriki. Dididikanipun dari tradisional yang artinya itu budaya sampai ke modern ada. Ya ini pondok yang paling modern di wilayah ini. Nggih. Menekankan, menekankan. Yakini. Yahini. Basa yakini apa? Penonton wis percaya kowe geger wae to kuwi. Mare ketoke ngarang kowe ora dukung blas kok. Wong jenenge lho lha tegese bagus wis kon nerjemake apa meneh?
Kene iki desane apa ta? Ngelo. Ayo. Dusune Ngelo. Ngelo. Nggih. Niki nggih. Nggih. Iki wong gandeng aku iki wong pinter, dadi ya per huruf. Per huruf. Oh, nggih. En nenggih Bapak Dani Srianto ingkang kagungan kersa dalu niki. Kuwi N. Terus G. Ha. Niki gedhe raos syukuripun dalu menika ngawontenaken syukuran. Terus E. Ewadene hiburanipun wayang kulit. Terus L. Luar biasa dalangipun Trio Abdi. Terus O. Ora keri Gareng Semarang yono. Si mlebu kono eneng ya. Saben singkatan mesti mlebu ya. Ah kula jagake nggo nyaur utang ora mlabet. Nggih. Wong jenenge wong ditimbali katanya semakin kesini kita harus semakin kreatif. Iya. Mengejar kemajuan teknologi yang ada. Mboten beda pondok sekarang banyak pondok yang modern karena teknologi semakin modern. Ora wujude ora kaya mbiyen monolog atau bicara antar mulut tapi sekarang sudah tinggal pencet ilmu datang. Niku nuduhke yen kemajuan iku dienggo hal yang positif. Nggih. Ya ta Mas, Nggih, mergo bener. adane sok ana sing menyalahgunakan kemajuan teknologi. Nggih. Dienggo nyebar hoax, dienggo Hoax. nyebar fitnah lan liyane. Nek kene ora ana. Makanya saya juga mau titip kagem pondok Almardiah niki. Titip Bapak, sekarang yang terjadi fenomenal yang ada di masyarakat sekarang bangsa Indonesia. Agamane super, nggih. IQ-nya tinggi, tapi Nggih. yang tertinggal adalah tabiat akhlak sopan santunnya anak sekarang drop. Nggih. Mila Betul. Kula nunut tulung niki bab sopan santun tabiat anak sekarang nunut Adab, gitu. adab nunut dipun bantu dipun sayaken malih kados diinguni. Nggih. Iki yang terjadi iki riyel lho Mas. Leres. Riyel dadi nggih nyuwun pangapunten ora jeneng guroni mung titip. Nggih. Ah dadi apa-apa ki wah iki lho aku jenenge wong ngrejekeni ngene iki lho. Pripun Mas? Kula ngadeg ki metu kopi. Nggih, Mas Gareng yo di kopi men ra mambu kok ya. Ngomongane ra enak. Lho, kopi Kopi karo kapur barus dadi ya. Wah, pake mulai ngeroyok iki. Mboten. Mas Gareng men semangat men melek. Oh, semangat melek iki ora kuku Mas Gareng kudu dikopi tegese matiku mambu. Ora. Mboten. Mas Dan iki wis ngendika karo aku kok Mas Gareng. Nggih. Sing intine pesantren iki kejawen. Nggih. Dadi ora ninggalake budaya Jawa, malah Jawa. mau bar ngendika menawa ingkang dadi bahasa sing disinau ora mung bahasa Indonesia, bahasa Inggris, ora mung basa Arab, basa Cina ning basa Jawa uga Basa dikedepankan. Betul. Hmm. Dan yang lepet ngene Mas, yen aku lho Mas. Aku ki yo iso dikatakan seorang muslim. Jadi saya iki ning ndi-ndi tak tokke hanya sebagai pengingat saja. Nggih. Seorang muslim harus tahu arti muslim. Kalau tidak tahu arti muslim berarti beliau belum menjalankan dengan baik dan benar. Muslim kuwi M. Menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Seorang muslim harus takwa. Terus Ucapan yang pertama kali keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ra. Nggih. Kalimat syahadat. Nggih. tutukno, Nduk. S. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan termasuk salat-salat sunahnya. Terus L. L. Ha iki sing rada mumet ki golek L tapi wong canggih ndak kecekel. L ki lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. Nggih. Terus I. Ingatlah selalu kepada kaum duafa, fakir miskin untuk selalu memberi zakat fitrah. Terakhir M. Melaksanakan ibadah haji bila mampu.
Nggih. Jadi muslim itu harus takwa dan melakukan rukun Islam 5-5-ne. Nggih. Nggih. M kuwi bila mampu lah, bila mampu saiki tak garis bawahi. Yen bila mampu itu tergantung materi. Kok Tapi ngoten? saiki mung gaji ki ora tergantung materi tok, bila mampu nunggu apa ora. Saka suwene. Mergo indene saiki ngono ning ya semuanya harus kita lakukan dengan cara apapun asal itu halal, insya Allah akan bisa terlaksana. Amin. Nah, ngene iki wah, Cucuk nanggap Mas Gareng. ora cucuk tok brutu barang kok. Oh kok jenenge aku iki lho tekodok kanthi saiki urung kepethuk padani lho iki. Durung ta? Nasibku piye iki? Loh, tamu ki urung dimanggake tuan rumah ki lak nasibe piye? Entuk ora teko ning kene iki entuk ora ngono lho maksude. Ya saka memitrani iki akeh sing kepareng rawuh mriki kok Nggih, Mas. Dadi nggih. ya nyuwun pangapunten nek urung iso nemoni Mas Oh, nggih. Gareng. Oh, Iki wis pinarak. Kula sampun sowan, Mbak. Nggih. Togo padha Semarange. Kowe wani karo aku ciak kowe. Kok terus Boloku ngono. padani ning Semarang saiki kok. Nggih. bengi iki ora mung wayangan tok Mas Gareng. Apa? Engko jam 12 bengi tepat kuwi ana kegiatan doa bersama. Oh nggih. Dipandhigani Bapak Kyai Haji Rafiq saka Salatiga. Nah itu bisa mengambil budaya atau kebiasaan kita orang-orang tua kita dahulu dan juga budaya agama atau tradisi pula. Coro-corone agama Islam yang tahajud itu kan pasti lepas dari jam 12. Mula ki tembunge Nggih. Arab digarap, Jawa digawa. Leres riyen piyai riyen sepuh-sepuh jam 12 munggah mesti metu saka omah berdoa semampunya. Itu dulu. Nah, kalau sekarang kalau yang merasuk agama Islam ya tahajud kuwi. Monggo lho Mas Dar, monggo. Wah, Kusik-kusik, aku koncone kemringet e. Krungu Pak Warto jare ora mung Mas Gareng bintang tamune. Nggih, Rama. Nggih. Res. Ana sapa wae, Nduk? Niki wonten Mbak Niken Salindri. Oh, putuku Nggih. Niken Salindri. Nggih. Nggih, Pak. Mbok ya kene diaturi munggah yang Panjenengan komandanipun panjenengan ingkang nimbali. Nggih, wancinipun dipun aturaken putuku wedok. Monggo dipethuk aja dipeleroki. Monggo aja, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedalu nggih. Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbah Nggih. Hanom.
sehat, Mbah. Amin. Nggih. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet ngomong anak putune. Mugi-mugi niken saged derek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Mbah, aku sakit. Nanti niken nangis gimana? Ya, anu Sinta orang-orang loro kok. Yang sakit biar Mbak Gareng aja. Kan Mbak Gareng kan ndak soro itu. Nembak kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Gareng kan enggak. Ya, Mbak terus Gareng kan nek muni orang-orang sasi apa nang muni gareng itu. Gareng pom. Aku kok bae karo kene. Lu jangan bicara yang macam-macam dong. Kowe tak kandhani ya Mas Gareng. Putuku di Niken. Niken kuwi oleh derek Sinta orang mesti tok kuwi jaman isih SD. Tak kono to ora ngandel. Kowe dereke anu bae. ya Dereke bae wiwit umur piro kelas piro? wit cilik sak cindil kae. Kelas 2 SD. Ora kuwi turunane curut apa dulu cindil iki lho. Ya sik inil-inil kae. Sik kelas 2 SD saiki 2 SMA. Tau derek. Sudah. Ya kowe iki ora ketok sithik batok iki yo nyawapi marang karirmu. Oh ya ora salah ya iku tetep dereke bahanmu. Ya ya cepet batok tok yo Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbak? Lah kuwi adike panom lho, Mbah. Aku ki apa iki aja mbah ketuan. Emah. Emah. Kok emah apa? Ya kan nenek urutane. Iki Mbah Hanom, iki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu. Kemarin sodi. Urut Mas. Aja Ya Mas kok. Ya Mas Bayu. Mas Bayu ki mau sempet tak prank lho Pak Dik. Napa? Jam 10 lah kok kirim Sherlock kok. Jam 10 ki lagi kirim Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawab piye? Lah jawabanku kan lek ngirim Sherlock kan nyebut ket mau awal gitu. Lah jam 6 ki aku kita tekan kene Pak ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku ro budal ngono. Oh ya kesalahan dia kamu ngajak bangun kowe lah sing jam berapa? Jam 10. Lho aku wayangan wis bubar lagi digeser. Lah bar jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Oh lara-lara. Ning alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken pun sowan. Iki pancen wis diatu-atu. Aku Niken dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kan lho. Iso tingkat-tingkat, iso rolas. Oh iki streaming kabeh to? Iya. Anu le nduk Pakde ora iso mampir rumah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Adirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja boten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku. Ha iya. Wis kita ini tangga-tangga barang. Bangsamu tagih utang. Jane wis meh wong apik kali mangkat iki. Ngenteni anggotane. Kamu bisa cewek suka senang. Iya kayaknya wis risih kok ya. Aku ngono ki piye? Ya ora apa-apa ta ben tak elani ae. Pertimbangan nom ki seneng lelone wong ayu-ayu ora maksa sampean. Melu balong nganti kowe garsini kamu. Wes melu terus. Apa-apa nesu iki apa ta Lah jane? ya wong budal ora melok disebut Wes ben aku bosan kok. Wah aku sing seneng derek mano kok kowe iso. kan
Karek Mbah Hanom nyaman apa mboten nyaman apa mboten jenengan kalih dieloke kalih anak Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewo. Wong liyane putih karo ireng kok ngono soklat kuning dhewe kaya telek. kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok ketemu. Loh, emang aku sedina iki mau rong telek kok. Ndak kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nek ngene gareng malah kaya lele. Kowe Kowe dina rong nelek. Saking kae ya. Nyapa? Kae lho sing ngomong dhewe. Nyapa? Nanti nganggo pempers. Nelek. Ora sak rebuk telek ayo. Jenengane ngomong telek. Ayo. Ayo. Nanjake. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani? Pak Srianto? Lah kowe iki sing bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wah makelar to kae. Ora sae. Ngono aku, wis Den, aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Nggih. Kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan ki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora Aku ora jawab sebedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anoto. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindah gon mawon. Halo, nang TV enak lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak Wis sing Bapak? anu arep golek darang liyane. Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa sing mboten ngomong. Ndak gelo sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, lan uga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Bagian keamanan mau nek ndi to jare. Lah wong dalang telu lho. Seragame putih. Jane papat. Suliye Mas Warsino slek. Lho iya, dalang telu iki seragame kabeh putih-putih. Lah sampean kok malah wajahe sing putih. Oh. Iki nandakake bahwa saya tuh seorang yang putih suci tanpa dosa. Lah kuwi anek irenge kok kaya telek cecak nek putih karo ireng. Wong ki ora ono sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbuk, Mas Limbuk klambine apa? Seragame apa? Ben ketok Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Kru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Ketelek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusuke. Lah wis Sing ngerti. penting sarwa silaya. Aku tenan aku kok anggere mbok sakiti meneh, aku ora melu kule. Melu Pak Anom. Lah kok Bapak ora lunga gitu. ora lunga malah kon ngeroki. Ya nek ora Mas Bayu ya takon karo sapa wong Loh, anak tapi buaya akeh sing lho. salah niku nggih Pak De Gareng kok Pak. Lah nggih. Kudune sampean lek wis ngerti sampean bolak-balik disakiti, dibohongi, diapusi, diprank kudune sampean nggawa klambi sak lemari. Lah. Kuwi Menyesuaikan cocok. teman-temannya. Mobil iki dikebaki dandan gareng sing akeh. Kuwi arep tanggapan apa minggat? Tanggapan sewengi makan se. Lah ben sarimbut tok. Saribet. Saribet sari Cahayu, kowe matur Pak Dani sik.
Gajah. Nggih, matur sembah nuwun kagem Pak Dani, sampun nimbali kula sak rombonge. Mugi Sak rombonge nek Kayak kerupuk. Bar dodol kerupuk kok piye kok. Oh, dadi Mas Gareng iki dianggap rombong. Lah kowe jejer Mas Gareng. Kuwi ora rombonge kuwi sunduke tadi. Mas Bayu, Pak Bagong kalian Mbah Hanom. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Panjenenganipun rezekine kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Anak putune. Mugi-mugi taun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mboten damel gareng nggih pun gayeng kok Pak nggih. Nggih. Oh iya ora nganggo gareng wis gayeng ya. Nggih sampun Mbah. Nggih to Mbah. Jenengan ngrasa ngoten mboten Mbah? Iya, bener. Lah iya. Oh dandres. Ora apa-apa sempakku tak cantolne genteng. Tak jiko. Nekat. Arep juga ki apa ngerti wancine ling nguncake kok. Oh, ora kena wonge kena sepak. Gila nih. Lah salahe sepak kok diucalke iki lho. Wis men arep dijiko. Wis ngerti wong. Kuwi nek turu ning plafon kok Gareng kuwi nek turu. Maka ngenteni. Rata umbah seminggu. Nggih. Iya. Niki nyanyi nggih Mas. Tembangan, ayo. Monggo, ayo. Tetembangan sing klasik. Terus niki enten penyuwunan wonten ing ngersake lagon pepeling. Nggih. Pepeling, lajeng menapa malih? Niki pokok siji aja. Oh nggih, geduk niken pepeling, Nduk. Kene Nduk, sayang. Ya. Kene. Yo. Ayo ning kene wae kok. Iki pepelinge. Ha iki ditinting. Nyuwun pepeling sing bawa Mas Gareng mengke lagune Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ayo rada cepet ya. Niken yo iso lho. Iki Nadianto langgam ya dijogeti ya penak ya. Oh nggih. Dadi kowe kudu joget, setiap lagu kudu joget. Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh entuk tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge. Wong Gareng kok trauma iki apa to? Aku ngomong hati-hati. Lah nggih pripun, Pak? Jebul ana sing ngresake pepeling mau, ana meneh sing ngresake pepeling kadangku Taruna Mas Saiful. Oh nggih. Matur sembah nuwun dene kula sak kanca dipun paringi Degan. degan jeli. Oh, degan jeli Mas Saiful. Dereng komplit kula dereng entuk. Wah, kamu keri kok. Iki sing diwenehi iki trah kok, sing ora trah ora kok. Apa? Lho, ora Mas Saiful iki jek trah. Lho aku ya trah lho. Trahane. Kuwi terhane. Yo Mas Gareng. Oke. Sesuk kambil ya Mas, kambil. Aja degan. Mangsamu aku berut kok iki. Sama kabil Kapil. kaya bajing. Monggo Mas Saiful sak keluarga wilujeng midhangetaken menika pepeling. Rukun Islam. Ayo Ade. Loh, aku apa lagu Lah kuwi? kesuwen kok, Ora, kowe apa lagu tutuke? Ma. Ben kowe diarani penyanyi all round. Lagu Lho aku modern. aja iso kok. Sik, iki. Mbak Niken, Dalam- Mbak Niken, bawa pepeling niku rak enten dhewe. Nggih. Nduk niken rak urung tau krungu to? Nggih. Ben Mas Gareng, soalnya sing ngapal Mas Gareng. Kaya tak kei dalan. Ngene lho. Boom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya didongake bareng-bareng kagem Mas Gareng Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kana putih kana sirata sirata mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sapa sing bengok sae napa sae? Sapa? Iki didongake iki ben panjang umur, men le bawa ki slamet. Ayo dibudal. Amin. Lah, Iya Mas. Kasih todi saking Prowinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi
iku cagak agama pakardikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo donya Segenti saiki anak-anak putuku itu. Monggo buka celuk Mbak Niken. Nino. Monggo. Wes wancine tansah dilingke wes wancine padha nindakake aten ngestu mantan wayahe sembayang tapi wajib dawuhing pangeran salat dadi cagak ing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kemanina luwih sampurna yang berjamaah salat saya pinatake tindak mungkar magrib lan isya cangkepi perayakane tinambah salat sunai sasabrono iku perintah agama ngelingono ing donya mong sadela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok mongkang swarga wis wajine tansah dilingke wis wajine padha hijrahake akan mustu manjang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yang berjamaah salat saya tinggal toke tindak mungkar magrib bisa cangkepi rayakane ditambah salat sunai sesembrono iku perintah agama ngelingono ing donya wong jadila sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah Sampun katur pepiling Pak Lek Sobiung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. bocah niki pancen all-round kok, Pak. Lagu sakniki oke, lagu sing pun riyin nggih tetep disinaoni kalih Niken niki. Ya ora aneh yen duwe kaluwihan kaya ngono putuku marga ya iku ya anak dalang lho Mas. Nggih. Ayo Pancen. takono. Ah, bapakmu dalang, Nduk. nggih Bapakmu dalang ngendi? dalang Kediri Dalang Kediri. Asmane sapa, Bapak? Kidekleng Gondo Supono Kidekleng Gondo Supono. Heeh Gondo Supono
Kok Degleng iki? Ayo. Danya apa? Ya ki nama populernya Ki Degleng Gondo Supono. Nama asli. Oh nama asli Degleng. Iya. Woi. Nyapa lo lek dekleng Ya ora. terus mbok kira gendeng ngono. Ya ora nyapa-nyapa. Lah bapakku lek ora tak jenengi, ora dijenengi dekleng gendeng ngono ya ora payu tanggapane. Oh ngono. Makane dijenengi dekleng men laris. Kula Asma Kinarya Iya, Jaga. oh. Oh, Degleng. Kondo Supono. Lah ayo diceki piye, Degleng. Ayo diceki ngomong piyayi waskita. Niki Degleng niku so dene penonton kang nyebut lan mempopulerkan. Ya. Gleng niku glelang-gleleng selagane. Wong Degleng niku mesti glelang-gleleng ngoten. Bener. Nggih mung tekan niku tok Lho, mawon. nak Suponone Kondo ki ambu. Mambu, sukilime pono kuwi cetha. Gondone luwih cetha timbangane wujute. malah Iki kaya badak. bapakmu rong ketok ki gondone tekan kene. Kayak telek. Ya ora kok ya. Lah omong kowe dhewe lho. Ya pok melu ndongake Mas Degleng pinaringan sehat. Amin. Paringi panjang yuswa. Jenenge Niken pancen cucuk. Niki niate wiwit cilik kepengin dadi seniwati ampuh utawa unggulan. Nggih. Ken napa mawon saged mergo niki sing dipelajari werna-werna lagune baik klasik maupun yang modern. Amin. Salindri saben dina sinau. Terus Lin. Lintang panggung statuse. Nggih. Lintang panggung ora bintang, lintang panggung. Mergo Nggih. kili. Terus Dri. Drias Moro. astrane dhuwur men. Lho lah iya to. Nggih, Naik panom kok. Nggih. Drias Moro. Yo wis kuwi ngerti ku. Nek miturut informasi napa leres menawi Kang Rama menika tesih trah saking Klaten to, Nduk? Nggih. Trakatene ndi? Nggih. Trakatene ndi? Cetakno. Soale Bagong iki gampang lalen. Ngono. Ngawonggo no. Hah? Trah. Ceper. Ceper nggih. Japer. Ceper. Ceper ngawonggo. Rata. Oh iya ceper. Nggih. Dadi sih ceper ngawonggo kuwi Mas Gareng. Iki ya banyu Klaten ya, Wan. Aku yo Trah trah. ceper dadi kuwi rak bisae jaman lakon anu Pandhawa Traju wae to. Sampeyan trah apa? Aku trah. Traing kusuma rembesing bledhok ya aku. Kuwi rembesing WC ati ya. Bledhok wis elek lho tekan WC. Berarti jumbleng trah. WC kok rembes. Yang canggih menika wonten penyuwunan lagu. Nggih. Saking Bapak Lagimin Ngelo. Assalamualaikum Pak Dalang, kula nyuwun lagu. Wah, ora sopan. Nyapa? Ayu-ayu ngentut sak gon-gon. Lah masuk angin. Masuk ayu wong ayu ki wong ayu ki jebule Mas. Wong ayu jebule entute ya mampu. Mambu parfum kok. Sampeyan dhewe wis ngendika to mau siji nelek lho nek wis raso nelek raso ngentut ki rak bahaya. Lah ya ki Lah, teton kuwi nek rak dhewe rak ya memestuti omonganmu to. Ya. wis Ya omong kari nampa kok jenenge segare iki. Garek Napa-napa entut ora itu juwe. Iki anu lho wis meh jam 12 jangan. Nggih, tasih wonten 10 menit malih. Satu lagu pas. Nggih. Niki jalukane iki kembang rawe karo kembang asmara. Ning iki pokoke tak pasrahke Nduk niki arep nembang napa? Terserah. Niki ya mumpung wonten Mas Tatok barang dadi mboten ming klasik Nggih. supaya penonton kabeh kawaratan kabeh ben padha rumangsa Ndi, Mas entuk Tatok? hiburan. Mas Tato Nggih, niki nggih. posisine. Niki anu mawon nggih, mawon enten pamundutan ayang-ayang, Pak. Oh ngoten nggih. Oh, kakean ngombe panas ki anyang-anyangan. Wilek sampeyan. Kowe. Ayang-ayang ki apa ya bayang-bayang. Ayang-ayang. Ya sekarang sing penting anu dipaske jam 12. Nggih, ayo diaturke sik. Monggo. Ayang-ayang. Lho, Lit. Monggo Mas Tato. Nggih. Kesayangan Ayang-ayang. Abdi Solo kalian Abdi Niki Dalem. Bagong Group. Kalih Abdi dadi loro dadi Bersama siji. BG. BGG. Apa BGG? Bagong Group.
Tak kira begigi. Tambahi kali gareng laras. Oh tak kroyok lho ki anakku gareng trala lho kuwi. Gareng laras. Trala putuku. Iya Mas Tato, monggo. Matur nuwun. Terima kasih matur sembah nuwun. Nggih. Ah niki larine Alhamdulillah. dibetake ki Mbak Nenggong seprono nganti seprene. Sik namine sing leres sinten? Namine. Nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nami kula niku asline Ayu. Ayu, mboten to. Sing tiyang sepuh jenenge jenengan kan mesti komplite sinten? Nami kula Gede Ayu Putri Marheni. Non. Gede Ayu Putri Marheni. Gede Ayu Putri Marheni. Anu, griyane pundi? Wonogiri to? Pondok Ngadirojo. Wah. Lha kok tanggoku dhewe? Lah nggih. Nggih kula anu mbah kula Ngadirojo, bapak kula Ngadirojo. Nggih, anu kalih ibu niki wau. Nggih. Kalih Ibu. Sakmenika tasih sekolah. Sampun lulus. Lulus menapa Mbak Yu? SMA SMA LB. SMA LB. Wah. Nggih. Ya, ini Mbak Ayu ini kepingin memperlihatkan kebolehannya. Wingi bar nusul aku ning Ngadirojo. Iki. Nggih. Ya ora ngerti wong aku ora mbok jak. Nyat kaya ora tak jak ya. Mula pengen nyuwun berkahe Biyung Cangik. Nggih. Kalih Om Bagong. Nggih. Pengen dono suwanten. Anu pelok barang ya Mbak Miyori. Nggih. Heeh. Napa ta lagune napa niki? Aku tak nyuwun langgame dadi ati Oh, yen dadi dibawani. Dibawani nggih. Nggih, Nggih. siap. Siap. Nggih. Mas Gareng aja ngurusui ben. Mboten. Kula tak Sik. karo Durmagati mawon mriki. Gegarane wong akrami. Ngaten nika. Rusuhi didak wae nek perlu. Yo, Mbak Miyori, monggo kaya ngapa suarane? Kekarane wong krami tetu pandang teropo among hati paling Wonogiri lho Mas Gareng ngilang. Ah, Wonogiri yo. Ngadirojo le. Lah kok Ku sik do menengo. ya lanjut Mbak Miyori. Kena sarapung lagi di anu. Mas Gareng, aku arep pamer walaupun beliau itu dari SLB. Ning diselani omong kuwi nek golek laras langsung cek. Lah, ora gerayak-gerayak. Niki justru Oh. ngetes titi larasipun. Mergo aku wis tau ketemu. Nah. Dadi, yo Mbak Miyori jajal. Ngadirojo. Ngadirojo yo. Kok gareng ora ngono? Lah iya. Yo Mbak Miyori. Aku ngedol gamelan kok. lepo Oh, rungokno kuwi Mas Gareng. pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Percaya apa ora? Luar biasa. Pleng Aturi, ya. tenan. Larase pleng. Mbak nyelani napa Ibu Presiden? Mboten. Bapak niaga pengrawit Mboten. dalang. Bapak kula sopir. Lha iki jane dulur sapa to iki? Kok iso Saking Simbah.
Oh, Simbah Seniman. Alhamdulillah enten sing neruske. Nggih enten sing neruske. Yo, lanjut. Oh yo. Yo. Yen Kasane kok ora lari-larase. angel Ya. Yelok ta. Mong kari dipoles. Aku Nggih, aku heeh. ngerti ana Mbak Ayu ngene iki sidan iki kon mulih kabeh wae. Yo ora kok. Yo Mbak Miyori lanjut nano. Tepuk tangan Bapak Ibu. Elok. Pripun yo cange hebat ta. Nggih. Elok. Sing nyuwara dudu-tutuke ning ngrasane. Alhamdulillah. Nek niki kula curiga, Dik, kowe karo sing geder iki sedulur ya. Lah apa ta? Ketoke kok wis setel banget iki. Iya. Ngajak. Nggih. Wah, neng niki bakat yang luar biasa harus ini syukur bagi menika non. Sawe. Pak Dani, sawer Pak Dani. Lho. Aku mah kelari Pak Dani yo. Mbak Miyori, janjiku tak penuhi. Ini anu adikku. Mbak Miyori mriki. Mas dituntut rene, Mas. Kosok tak wae. Ora aku ora percaya wis ora. Mbak Miyori mriki. Ayo Mas Pandu diaturke Mbak Miyori. Dituntut rene Mas. Atur ki rono aku 10% ya. Alah. Kaya ono sing dadi pajak sih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Iki saka OBG, ya saka OBG. Kosek. Apa? Sik iki Pak Dani lho, pandi aku. Aku sabda pendito pangandikane dagelan iki bisa dadi. Mbak Miyori, biasa. Nggih. Nyon, Mbok iki saka OBG. Ya. Anu nuwun sewu anu Bu Anom kuwi nyuwun Bu alah Bu. Kalian Bugareng. Bugareng iki bontot. Bugareng iki bontot iki. Mriki tampani saking Ibu, saking Bu Anom. Nggih. Bojoku kok ora melu nek ndi? Digawa lesing. Sik to bojo digole sik, omonganmu ra enak. Mbak Miyori, Nggih. kaya janjimu ning Adiraja nggih pokoke nek kula nglimbuk cedhak apa Om BG napa Bapak Biung Cange nek krungu mireng nusul nggih. Nggih. Aku kangen tenan karo suarane panjenengan. Sik langgame Mas Gareng. Ayo mangrungokke langgame. Dadi ati. Dadi ati. Oke, tak rungokke. Ayo, yo Mbak Miyori, kaya ngapa? Maka Ising kaya apa manyatane kelakon satrene Mas Gareng, beksa Mas Gareng. ayo joget.
lanjut. Sekali lagi tepuk tangan Bapak Ibu. Wah, Terima kasih. Yes, bintang anu Ngadirojo ya. Nggih, saking pojok Ngadirojo. Ngadirojo. Pondok Ngadirojo. Ngadirojo. Nggih. Pokoknya napa mawon seniman nu muncul saking Ngadirojo top markotopo. Lah iya kecuali gareng. Aku ora aku banyu kono nih. Nggih. Heeh, Mas Gareng ya elok kok ya. Banyu juaan nanti. Nggih. Tahu aku ya tibake aku wis tau kepethuk kowe ya. Alah. Kok terus ngrungkal ngrangkul karepe ngopo? Anakku iki karo anakku tua anakku. Mas Gareng. Nun, Aja cerigi sih, ayo nyok nyawer iki nyawer. Lah, mau maringi apa urung? sampun Pak. Kula zaman sakniki transfer, Pak. Wis. Kok lali. Nggih, Mbak Miyori aja mandhap sik ya engko gara-gara tak suwuni anu suarane. Lenggah ning kono wae. Nggih. Nggih, heeh. Nggih, sampun katur menika biyung sange. Kuwi rekaman lo hebat tenan. Nggih. Putuku iki. Sik. Nggih niki nun sewu. Oh, mobil alah tulisannya ya. Mobil dengan nomor AD 1909NG untuk dijual. Dipindahkan. Mas Gareng. Nun. Menika wonten ing badhe anu paring bebungah kagem Mbah Miyori. Oh, sik. Nggih. Ini monggo, ini kenduk. Biar Bapak tidak terlalu jauh untuk memberikan hadiah untuk kamu. Saking Pak untuk Wiyono. Lah pundi piyayi? Anu Mas, wilujeng dalu Rama. weh kudu sing dalu. Bapak untuk Kanjeng Sepuh rawuh, Kanjeng Sepuh rawuh. matur nuwun. Nggih. Alhamdulillah. Bupati Sepuring Kamasuntung Kanjeng Sepuh rawuh. wilujeng dalu Rama. Nambahi adem, alhamdulillah. Yes. Nggih. Wis ki berarti kowe keberkahan kowe nembang ning kene ya. Nggih. Diparingi karo Pak Haji. Pak Haji Untung Untung. menika. Kuwi sejarah, Duk, sejarah. Kowe anggere diparingi duit atau rezeki dari Pak Untung, duit wujude sisakno 100.000 simpenen. Aja mbok nggo nadyan kowe kepepet. Wis, kuwi anggere mbok simpen terus selama Selawase urip. hidup kowe mesti duwe duit. Iya wong ora dibelanjake kok yo. Dite yo ning kono terus kok entrah-entrah ae. Iki ilmu apa? Lek gatekke tenanan kok. Ekonomi lho, ekonomi padhopet lho. Nggih kudu sing dalu Kanjeng Sepuh. Matur nuwun. Niki pripun anu anak wedok niki? Ben lenggah kono sik kok gara-gara diatur. Kene, Duk, kene. Nggih. Saiki iki Mbak Niken. Nggih. Nek kene aja weanan karo pacaran wae kowe. Boyo seben to, apa to Mas Gareng? Aku Ya wis ancine. aku jarak nikah iki nesu lho, ora tau nesu saiki. Wong cara tau nesu bocah Nesu su. aku lagi. Apa? Nesu aku lagi. Kok nesu apa? Wong aku ra ndek pacar malah diarani dianan pacaran iki maksudnya piye? Sampeyan ki Sumpah. Oh, sumpah demi Allah. Hah? Sumpah. Iki kowe curhat apa? Ya sampean ngarani aku Lah, kene, ndek kene, pacar aku kene. ra ndek pacar. Ngantasi cah wedok. Ngono wi golekno. Timbangane golekke tak go dhewe to, Dok. Nah, Kamu wis tua, kamu udah bisu. Goleke tanggapane tak go dhewe. Ora wong aku bahas pacar kok. nah, Dulu Kamu wis kisu. Pacarmu ki tukang nanggap. Bakal Ora wis wong tuwa Ora, nggo ora, contoh nang ora. kuwi, ora becik. Ngomong munyah iki manyi. kok iki apa wis nganu kutuk menyan kok wis mulai ngroyok aku meneh iki.
Apa? Nembang. Kok malah aku dikeroyok. Makane Aku wong ki dikeroyok. sing ngati-ngati ngono. Wong jare Mas Bayu ki wis peling wing akeh, wis meling. Lah. Jarene Ate sik Bayu kok melingkar tadi. Saya ngomong diket yo dudu. Ya sebek wong aku nyat meling tenan ya kan ya. Ya kuwi Ya. dibeling ki maksudnya nek ora pas amor ki ning ndi kelingan belingane kakangne ngono. Boleh ki piye Bayu melingkar. jare Mas Bayu lek urung lulus SMA, urung kuliah ki ora oleh pacaran sik. Teoritis kuwi SMP wis 8 sisih. Lah nek sing gelem lho. Kuwi kan jenenge pengalaman. Kok nek kesuwen ndak kaya sing ndang jaipong lho. Tur kapusan ae uripe. Turwano ngene lho, Turwano. Wong kuwi dirungokke omongane sik piye. Nek omongane beciki dienggo, aja nonton sing ngomong sapa ki ngendikane Yung Cangik ngono kuwi. Mudhenga. Mas Wong Bayu tuwa ki malah balekke masalah. biyen Mas Bayu ki duwe pacar akeh. Lah ngomongnya gentenan kok. Rayok diobok-obok. Ora aku protes perkara lek Bagong ngomong kuwi lho. Piye? Omong ora genah. Kuwi dheweke mbela Bayu. Loh, Ya tak belani no wong bener kok. Ana tembunge banyu milindi. Bayu kaya ngono ki mergo turun leke. Yung Cangik ki ya ana nek mung ngonter omong ngamuk ya apa? Banyu miline ngendi medhuk Yung Cangik ngendikane pripun? Ora mung don musim muncrat mung munggah ya ini. Lah, rungokno. Berarti ora pas neng kloset. Pas muncrat pas itu tadi. Yo, Mbak Niken lagune apa Mbak Niken? Ayo. Nggih, manut. Napa? Anu, ngene Sing langgam mawon nggih. Nah, sing disenengi apa anu putuku itu? Kula nggih senengane langgam, Pak. Oh, langgam. Nggih. Sing disenengi iki sing enom bagus Sugesti. Iya mesti ora kaya sampean. Iki tembang. Lagi niku karo kula ngoten, Pak. Po senengane kok nyeri kali. Napa? Apa Mbak Niken? Ayo. Langgam angenteni saged hanelongso saged. Angenteni mawon. Angenteni mawon. Nggih. Nggih. Tekane jodoh, ayo. Nggih. Iki garang ya ari ngenteni tadi. Iki umum-umum biasa. Kari ngenteni Iki oper. putu. Delongkat disak, putu wis duwe. Pak Dani kula pun putu siji. Sing takon sapa ora Lho, nemu aku ora jawab, aku ngabari kok. Putune kok ditawak. Pengumuman. Putu kok ditawak. Lho, aku wis kabar. Oh, kabarke. Iya, mangga. Ayo. Apa, Dok? Alah. Oh, nano. Nggih, karya almarhum Ki Mantep Sudarsono. Oh, Gitu. nggih. Nggih. Iki Mangga. halus Dok enak. Iya, Mbak. Aku ngenteni takanmu. Jogeti Mas Gareng. Semua
Rumaja ya nduk nimbali putuku ki ya Nger. Nggih. Wis saratan rapi. Nyapa? Aku bar bapak jegok. Anu tenggorokan kering. Wah, besar. Tenggorokan kering. Makanya jadi penyanyi itu modalnya ini Di suara. di tenggorokan dijogo. Iya, sudah aku jaga, sudah aku pageri juga. Namanya juga Di ini musim. di pagerono di jogo yen ora ana satpame ya bakale ngono kuwi. Sik karepe piye? Kok enek satpam karepe Kudu pripun? ana sing ngelingke. Hmm. Lah ngelingke iki iso wong tuwa, iso liya-liyane. Ya sing duwe rama ibu ya ya. Lah wong tuane kon ngelingke ya, Nduk. Nggih. Dadi aja kakan ice. Hah? Ice. Ais. Ice ceriam. Ya, lah mama mbak Ayah ki wis ngomongnya aku ora oleh ngombe es. Ya ning pas wayahe ning panggung ini kan ra ngerti ta wong. Makane aku ngombe es. Pancen anu nduk kuwi pancen siriane kuwi. Ah. Nek simbah pareng panu Rungokke. paring piweling. Baik. Nggih. Nek arep tindak nyuwara kuwi anu sementara di singkiri anu sing jenenge es kuwi. Nggih, Mbak. Margo nek gorokan kuwi Nggih. anyep kuwi ora iso anu. Pita suara mboten Nggih. berkembang. Pokoke aja sok ngombe sing anyep-anyep kulkas, termos. es. Makanya mulai saiki ki aku wis tak target diriku ki harus minum yang anget-anget. Kaya es teh anget ngono kuwi. Es jeruk anget ngono kuwi ya tak ombe. Terus anu biyung ya sok anu Mbah Cangik ya nek arep nyanyi ngene iki ya nganu nganggo diparingi kuwi kencur di Kencur. Heeh, Diparut. diparut duwe terus nganggo madu karo jeruk pecel. Oh nggih. Wilujeng kondur Rama. Aduh. Wilujeng kondur. Aku agar nyebawa beliau mesti ditungi ngene iki. Nggih Wilujeng Kundur Rama Untung Wiyono. Nggih. Siap, siap. Nggih. Nggih, monggo sampun katur, Mak. Monggo.